iki sik aku rumangsaku sing kaya ngenean ki ora iki cok. Lah kuwi lho iki kalau iki pancane dhewe ning kene iki. Pancane dhewe nunggoni dhewe ya saya support nak dhewe. Sapa ae no? Minca. Minca. Upami diaturi minggah panggung pripun, Pak? Sing iso nyanyi, sing iso nyanyi sing. Nggih. Evelyn, sapa? Mbak Bae ya sapa? Mbak Bae yang depan suruh sini. Evelyn, porselin, porselin. Sapa jenenge? Oh, Evelyn. Mbak-mbak yang dari Mbak-mbak yang itu. Heeh, monggo mriki sayang. Naik panggung, nanti ada hadiah khusus buat panjenengan lho. Iya, terak mriki yo. Turuk. Evelyn dipandu Evelyn. Karena dua dari Jarwen Jarwo. Ayo, dari tampil. Monggo kakak. Ora kersa. Oh, mboten kersa, Bapak. Bade. Wah saja. Siwo gecek. Agar penontonnya ora ono ngono iki mandek sak gonjo. Pak Gareng. Nun. Lah ngono iki lho. Timbali padha lagi nun. Nun. Iki ora mandang yuswa, ora mandang. Bagaimanapun komendane jenengan, Pak. Nah, tak hargai. Ha, niki Mbak saking Mbak Utsa. Dek Utsa ya lah. Ya Mbak Utsa. Ayo nah, Utsa. Nah, cekan bacaan mau dia kafe bocah salaman gitu. Ya nak, ini kene saya ini. Nak, nak, nak. Kali Pak DC, kali Pak. Bah. Nah, kita tante. Utsa, yang dek Utsa. Salim kali bapak dong. Alah, menik-menik. Jan nang omah biasa ini merusak bagor yang urus menik-menik. Anu mas kredit nyon ini balilah dipun lepas lah. Dipun lepas gitu nopo nopo. Ayo nih koyong ini. Kalau tak cina sudah. Alah. Terus. Eh, kowe iki ambak dadanmu ngono kowe iki lanang. Aja cak-cak-cak-cak iki. Lah iki menak kersane pasuryane ketinggal mlo. Ning ya ora ngono sing cuek kowe urung kok. Wah, jane dan. Uca-uca. Wah, jane dan. Apa? Kae penjogete sendok maksa rawuh e. Seneng aku. Wah lah, kok ora lapor bapak sik to. Kae rasen, kae rasen kae raja sendok. Raja sendok. Rasen. Tau dasuno. Oke. Kendalu. Dalemnya di tondok kok mersani ngantekan gini. Kulo saking Sukoharjo. Sukoharjo ki nonton wayang tekan gini. Tentane ning kene dalange Gurkeswan. Stop. Kok tembung gur ming telung kata. Telung huruf. Telung huruf. Telung huruf apa telung kata? Telung huruf. Gugup mesti gur. Ha telung. Larake ati. Telung kata ming telung kata ke telung huruf ini jawabamu ya telung huruf gak wala ora kok apa prek oh iya kurang apa kurang no dok cik cik autan kok utsan salah bener salah wong tuwa iki nggone wong salah kok sekolah ini di kula sekolah wonten SMK Negeri 8 Surakarta le. Semaki. Ya SMK. Semaki iki kuburan. Semaki iki makan. Biyen SMKI saiki SMA Negeri 8 dicekak Semaki. Terus pasare. Kelas piro? Iki kelas 3. Wah, dan lulus iki kelasaran iki. Ya ora kelas. Berarti umure 18 taun kok. Oh ya ampun jaman kula 18 taun ya ngene iki, Cok. Aku 18 taun ya ngene ora langsung remuk ngene iki ora. Ngene iki. Riyen ngaten iki mungil ngaten iki iki ya. Yo ya menik-menik ngene. Menik-menik ngaten iki. Eh, sik nganu mbok ya halusinasi mbok aja ado. Monggo umur. Ngaten iki apa wong ayu? Tebak apa nduk sayang? Langgam ngenteni bawanipun. Lho ngenteni sapa kok dadak nyanyi-nyanyi rasane langgam. Ngenteni iki. Sak arepku dhewe aku wis langgam iki jenenge.
Kuwi lho, njotok ngenteni kok. Ngenteni, ngenteni sing iki kanggo bawa ya. Nggih, kanggo. Bawane apa bawane? Bapak Rinoso, Pankurinoso. Pankurinoso. Pankurinoso Pati. Ya, jar kendel. Jar kendel sing kelas enak ya. Nggih, nderek belajar. Oh, kowe aja. Kene gonggone wong golek dhuwit tok go sinau. Sadis. Sik, wis payu kok. Padha belajar kok sadis. Kaya kono wis pinter-pinter kok. Kono ya belajar nang belajar ae to. Tak koki. Mbah, bakare. Apa? Dadi dalang ra kancen lho aku mau. Apa? Aku ora nggawa sopir. Nggih, sopir. Sopir. Eh, sopir iki seneng gambar nggo kaos ireng. Kuwi. Lah aku ora tulung bantalku jikono. Yo. Mangkat. Cekok kono diucake nang arepku. Ora bangsat. Loh, Mas, kuwi dalang bantal kok diuncalke iki? Bagus. Yo tak kira ngarepe. Wis, wis cekel ro kepekane. Wah, yo ayo, yo, ayo sayang. Mangkel aku. Oke. Rinoso. Saya usah. Min, pri. Nah, aku lho. Teorimu ora pas. Lah mboten pas pripun? Buktine iki ora dikempit suarane ya iso cilik kan. Ono ora ndek prabote dikempit ta kempit apa? Oh, beda ta karo. Beda. Oh, ya sori. Kene ono sing krusu kuwi kok. Ngono ya. Kempit buntut. Nah. Wis talon di bibit cinden nom, Mbak. Nom. Wis ora khawatir tentang kesenian gitu. Iya. Bibit cinden nek kono bibit apa, Pak? Bibit penyakit. Aja ngomong bibit tipes lho. Ayo, Dek, sayang. Kendelena. Sing banter. Ya omah entek sawah yo ngono yo. Isi ndenku geblak kabeh. Dan perlu iki apa dikeki transport kon mulih kabeh opo piye? Betul. Iki cengkok dedel sertifikat ya iki. Iya bener. Kok iso? Lah kuwi suarane ora ngono banget. Ora banget banget. Lek ora ngono. Kepresker kok piye? Di fresker terus digedhong. Ayo nak. Ayo nak. Aduh ajan. Suarane bocah iki terjadi ngelak. Matur nuwun Kang Mas. Sing suarane sapa? Kok piye, Mas? Kene kok kowe. Kene kok kowe. Darakku suarane entutku tok ngelak. Hubungane apa? Suara entut marake ngelak kan. Jijiki. Lah pak iki ya entut tekan telak kok piye kok. Masak
atune pengen gledak. Ya, lewe kene ndokok HP mbok rasa gondong to lek udud HP ding. Mosok HP kok model kuno to kok ana antenene iki. Genah alek kok HP. Tak jenenge alek kok. Men kan sajak kota. Alek Leo. Jadi kok penumpangnya guru rotok gitu toh? Penumpangnya guru loro sugeng karo rayu loh. Wis jenenge le. Sugeng rahayu. Ah. Apa toh, Pak? Ngelak. Ger. Dodo mburi. Ger. Ah. Lungane, lungane ning. Iya. Ayo nak, Uta. Yen bos rina Bapak Ibu badhe kondur. Ini kondur Bu. Lah bante ini dereng rampung Bu. Nderekaken Pak. Nah ngono lho. Oh mboten to dereng nggih. Kesen nenggo kula nggih Pak. Iki bapake sing saka Jakarta. Lah nggih. Nggih Pak niki nggih tampa gatel pas niki. Aku gatel to Pak. Jare 88. Tampa kapan? Kangen. Ayo Nausa. Mong sliramu. Angenteni, wah angenteni. Ayo nak saya kendel, rasa melu joget mbah ni. Biasa wae, udah waktu dia joget we. Ya, ya manot. Yuk. Aku ngenteni tekanmu. Oh,
Pun kelas pinten, Nduk? Kelas 3, Pak. Wah, pun ajeng lulus. Nggih. Mesti terus bacut ki ten isi. Nggih, pangestunipun. Isi Solo napa Jogja? Isi Solo, Pak. Mbok Jogja ben cerak kalih kula. Lah. Ora anu lho mbok menawa ki dilalek. Aku ki nampa kewahyon payu meneh. Sesuk mbok menawa. Kowe arek golek sinden sing gampang diapusi. Ora. Ora aku seneng, aku ora seneng ki ora mergo terus aku bisa cerak ki ora. Ora maksudnya ora dalam percintaan, dalam keuangan kowe ya, Mbok, kerjani. Betul. Kowe mung sotatin kruwes. Oh, entek, entek alas entek omah. Acah tegelan ya kowe. Njaluk kok imbuhi lho. Ah, ya. Gandeng aku ki dalang merwira ya tak imbuhi. So. Iki kowe dudu tanggung jawabku. Ayo nak. Salam kangge Pak Guru Sarmadi Joko nggih. Nika murid-murid kula kabeh. Ah iya. Murid sing ngungkuli guru ya kae. Hati-hati ya, Nduk. Iki dalange lagi paceke dadi ora nyangoni. Weh, ora. Iki nok, iki mulih. Kok yo ta. Sing nenggo tuku bensin. Iki kok nggo tumbas kacang nggih. Wah, sami-sami salaman. Aduh. Pengen kayak bocah iki bojomu kerot-kerot ya lho. Ket mau ngate wis peteng. Lho kuwi. Aku ya ngene ya Bune, aku ki dilalae dadi iso dadi dalang. Nggih. Sing payu ku ya atimu tok teteke, teteke. Sopan santune luar biasa, no. Yo. Suarane ape? Suarane becik wong ayu. Salaman karo Budhe sik, no. Budhe. Budhe. Ya. Wis gara-gara. Ya. Hei bapak ke? Jenenge kan karo siswa main ajar kan deh. Oh iya iya. Terus nane wong tua karo bocang bimu. Lah mbak Tatin iya siswa mu karo mbak ngono ke? Ya ulate kok. Wong ya walak-walak. Prejengane koyo mah aku didupak malah hancur. Saya ingin munggah kene ya Lik. Gak apa mas. Walah ya ini. Siki. Sik, apa ya? Mantarku. Oh, mantarmu? Oh, si Ayu, Ayu Nada. Ayu Nada. Ayu Nada. Ayo, yuk. Sing rumangsa bojone dalan adek. Mangga Bu Pratiwi. Ta ta ta. Apa ora muni pupu wer ra krungu krik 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 tetep ayo main sading tong setan yuk kaya kupu lancar satu Dalu, ayu. Mimi. Sugeng dalu wong ayu. Mbak Akri. Enjih Bu Ayu. Ora, aku pertanyaanku sing pertama iki. Pertanyaan apa, sing apa, pertama apa, kanggo kowe. Biyen kowe lek golek bojo kuwi ya sadar.
sadar. Lha apa ta? Cekese ponco indramu ya genep to, golek bojo. Lha nggih genep no. Milih kuwi iki ya ora mendem to. Nggih mboten. Oh ya syukur berarti. Siji pesti loro jodoh. Syukur duh rukun. Telu tibane wayang iki Gusti, Pak. Iya, rasa diujarke ning wong. Nek ya sik tak gawe lara ati mulo aku terus meneng iki ya ono. Apa? Kudune pisanan sik sugeng dalu Pak Dalang. Ya nadyan nang omahe sok awone nang kene iki ya, Mbok. Diprajake ngono. Sapa aruh? Ya ngerti nek kabeh iki nek kae iki bojone. Ya de. Ya pati sawo sugeng dalu. Eh, kok aku ngerti kowe ra nyeboi ngerti biasanya anggar sugeng dalu, Mas. Trejuk to? Ah, rasa. Ndak tumah. Gue kae rampung kok. Tak gagas Mbak Ayu itu Mas Kiswani kok geblondrok. Ya ora. Kita kepepet. Sajae yo entuk boboran. Sesuk nek sadar ya, Mbok. Ora mulya ya ora lemune kok ngono iki diwaca iki. Lho yo, sing halus to mongkon bojone sing. Ya wong iki delok-delok sik. Wong kene kepengin diajeni ya kudu ngajeni. Lah aku kok diajeni. Apa? Lah kok aku dihargai. Lah kowe pira regane pira kowe? Jare jare dihargai. Pira? Wis piye? 50 bali plastik. Aku judeg wangsulan. Apa? Apa? Kaya apa? Ya iki ana lho Jengayu iki. Iki dawuhe anu kowe dipek dhewe ora didungke kas. Engko ana sing nesu. Napa? Diwaca. Oh iya. Kacamatane dienggo. Lah ngopo padake aku siwer opo piye? Lah iya mbok kono wae gejala. Ya. Dadi wong lanang kurang piye? Pak aku pengen lulur. Duwite alah kok cah cukup. Duitnya gue aku. Duitnya gue kono piye? Maksudnya duitnya sepa aku. Kembungmu gitu piye? Naya ta? Duitnya gue aku gitu. Duitnya ayu gue kowe. Ora. Aku lah tahu Pak jalur duitnya gini. Jujur. Dadi wong lanang meniro. Apa butuh wong wedok tak cukupi? Ya. Semiran. Yo semir. Idepe di semir. Itu kok disemir lah malah kayak orang picet no. Ben karepku ben umur semir lo ben aku lah meroh ya raja tua kok nakal. Justru saya tua saya nakal ya Pak ya. Wah kok golek bolong kok golek bolong jadi ini umur udah di atas 40 munggah ki uber kedua 50 ki senengo ketom dadi seneng nganggo peci manembah Gusti ora neko-neko mergo sewijak sejatine wis cedhak 40 wis kliwat. Aku wis 40 wis suwe kok. Nggih menika dari Bu Anis nyuwun bajing loncat grambyangan dijogeti. Nah ayo Bambar ngadek rame demah pupu gede aku ini gede tenan weh banyu masan kok gak tapi wonten pamundutan banyu masan eling-eling pokoknya bokso kulonan ini ambar rawa ini ambar iya orang bangsa aku neng kene kok meng gilok ke weh iya orang itu nanda ke kames ini aku waro siramu apa uangnya rames tinjut terus awal dia masang status mesra pasang status yang mesra-mesra orang kuwi ganti Mbak Ambar sing anu monggo Mbak Ambar alus soto kasar opo ki orang ora mergo kuwi soalnya Mbak Ambar kan melu kene lagi sepisan gak mau siapa Mbak siapa Utsah alus Utsah Mbak Utsah nah wis dinokke lah kan kayak pernah sih sak anakku anak apa? Ya maksudnya sak waduh, iya ini jelasnya wong wedok ini bacot loro ati saya yakin ya, wong tua mangan sak anake iki ya akeh aja sok ngono ben iku ki seneng bocah e gundulmu gadul 12 nyemelani iya bener sih tau iki berarti pedofil. Hah? Suka anak kecil nggih yo pil yo kapsul deh ngono aku mulai rada was-was
ora, kowe percaya to karo aku wis saiki wis ora kaya mbiyen. Kek monyangane pira? Kowe ora usah dirubuk isin, kru pemirsa. Iki aku kaget e. Sesuk. Iki ki lagi nyambut gawe. Bayaran nyambut gawe iki sesuke serampung nyambut gawe. Bu, keparenga ringgit dipun tutup kadhe padurian nggih, Bu. Bocah wong wedok karo dhuwit. Aku kira ngejak padu ya. Lah kok mau wong pendendengan. Lah ya sing nadane tinggi ya kuwi kok. Ha iya, kowe iki ya nadane kok dhuwur men apa bocah? Bocahmu kuwi seneng ndek. Hah? Ayo. Gunung Gunung. Nah, iki tak jikoke penari saka Cibaduyut. Kok Cibaduyut? Ayo. Penari Cibaduyut ki Jawa Barat. Ayo nah, kita lagu Jawa Barat atau piye kok? Ning Cibaduyut iki nggone sepatu. Nah, nggon ora tau piknik kok sombong. Mengko ning omah wae. Lah yo nang omah wae lah ngopo to ndelok ndelok TV wis kena. YouTube pirang-pirang wisata nang anu delok. Dolan-dolan dhewe. Lah iya apa kon ngejak sapa-sapa? Omonge rapat. Jebul karaoke. Perlu dilarat iki. Mangkat karo sapa? Karo bojone Tatin. Kayak sini lek men iki. Lah iya, ninggalke Tati karo Ayu kok itu aku mana. Payu piro? Apa iki do trakum aku. Nek kaya lek mimin wae ra apa-apa aku. Weh, kowe ora ngerti nek nang jero ruangan. Lah piye? Wow, ya wis ngono kae. Aku ki LC malah bayar kok. Yo. Kapanku suarane ya undaudi karo Mbak Samau ya. Tipis. Tipis. Ngalam ben ra nesu. Baru piye, Mbak? Gua juli nang. Wis ndongkol ora e? Lagu lama. Telaga Sukawayana di tengah gua kaya ini bisa nerjemahkan kita wayang sak gamelane tak kene kowe nek kudu kaya jenate trembecik trembecik nang jero ki dadi ana swara kricik-kricik banyu mlebu nang jero gua. Ayo ayo terus tak terjemahke nekat junjungan. Lah bareng liwati banyu gemericik mau terus bocah iki dijunjung. Mula jenenge junjungan. Eh. Delik-delik ayo. Angsro panjung tumpak kabulan yo. Ulap pundung tudi sungkur lan sungkan. Ulang. Ulang kuwi nang Jawa jenenge ulam. Ulam kuwi iwak. Pundung, pundung kuwi nang Jawa jenenge pundong. Dadi iwak ning desa pundong. Ye, yeah. Usruk kok nerjemahke iki. Oh, cah pinter e. Sido kakek aku ora gamelane. Malah nge-game. Wis tuwa e nge-game. Wolae. Iki tak vlog dadi klerumu gen cetok. Pak publikasi iki lho dalang ngawur. Le, ora ngopo aku ya ora. Mau ulan pundung apa? Tudi sungkur. Tudi sungkur. Ah, pundung, ulan pundung. Iwak ning pundung. Terus pundung iki ngendi? Pundunge diarah Bantul Kidul. Bantul Kidul. Turi sungkur ya. Pundung terus mengidul mengulon kan. Tekan turi berarti ngopo? Tekan. Lah apa? Turi apa sarkem?
Ayo serandi biaya rawani rono. Yo. Terjemahkan ya wes. Wes. Rasa enggak salah. Tarim. Bian jelate rin tarim, rin tarim. Aku mau arep terjemahke ora oleh. Rem rem. Golek sungkur rem. Barang Tlogawono terus ngaji. Ngaji di negara di Nasu. Ya, bukani demung. Lulusan hampir lulus ya tapi iya ngepos pos woy rapopo ki sekolah STSI Surakarta dasare piyayi ini ya ayu ayu ya otak iya ayu awake api api putih bersih ya terus awake itu ya sterek lah ini kono lak setoruk ya otak gede jenis terek sporok nyemelangi kok katanya ya orang ini udu penyakit ini penyakit gak setruk ini setorok lah iya ya eh sadar lah ya ayo nembang nyemelangi kok kan. Yo serak mesake ambari lho. Jengkeng. Yo kuwi males. Wis ayo to. Thank you.
ya. Wah lah, pisanan mau dulu saya joget yang kita merahati. Wah tombok. Tombok itu apa lho pak? Aku mau lak ngevlog, nyunting ngambar. Terus? Bareng mimin joget ini lah kok api ku ada tulisannya moh. Kok sa HP wis nolak lho. Wah terus iki lho rasane aku nurup lho. HP kok menolak kowe. Apa nek aku sampai pesinden ngono kok. Lah iki lho tulisane moh ngono. Nek kan mau berarti. Wah, jan luar biasa goyangane. Goyangane ku lho lerepane kate. Gondol. Katoke abu-abu. Sik to. Wong wedok iki lerekane iki ning kene lho aku seneng arep to mi. Darurat kok Pak Rudi kare leret ngoten iki. Ini pun didesain ngeten lho. Oh, iya iya iya. Hati-hati joro sado inguk-inguk lho. Panah Janoko modar. Nah ini Pak Gareng yang minangkani Pak Mudutan boleh ya? Nggih. Niki permintaan dari Bunda Haryani. Setunggal nyuwun Mbak Ayu nembang Nolado lagu Tomo sinom dibacutke sambung pepeling semua sinden. Nah niki kangge nyekel pedal langsung pepeling kemawon. Oh ngaten nggih. Berarti sinden jumeneng kabeh. Sinden nembang baji-baji leren. Oh wis sing baji ra payu le. Ayo kana bajine wadah tas kresek. Gosike ora terus mule. Senek iki berkat barang iku. Pindah gon jam siji iki rame-ramene ya. Kok ngerti jadwal barang kok kowe? Nggo nanu bar tancep kaya terus ketemu aku. Nek wis rampung, nek yakin iki Satpol PP jek akeh ngrodok engko dilem tas. Ya to. Ya. Sebab peleng sinta sing nembani. Sedoyo. Oke. Dung tak tu. Monggo. Tak kuntak. Kuntak itu. Kler. Ayo Wir, tak kuntak. Thank you.
nuwun sedaya mawon. Mangke sinome dimutibaken pas goro-goro ibu. Nah niki minangkani malih panyuwunan pamundutan saking Bapak Dino Baladewa putra Adikari Baladewa. Iki nyuwun mau nyuwun lagu eling-eling Banyumasan. Sik bawa Mbak Ayu, sik joget Mbak Ambar. Lagi terus Mbak Ayu ngadeg ora mak, ora sah mau bar ngadeg kok. Sing penting aduh kaget aku. Ah. Iki delok jogete babar. Ayo Bu Ayu. Cari Mbak Mimi Nora. Musake wis tuwa kembang kempis napase. Ora tekan Banyumas nang Banyumanik ning nenek Mimin. Yo. Eling kula eling tunungane Thank you.
No bolo dewa. Pak Gareng. Mbak Mimin, Mbak Apri. Niki disegek sak otawis nggih. Ampun kondur yen biasane.